menungso kuwi yen gelem mersudi marang Reh Kautama. Iki padha karo kedunungan sengenge sing ora tau slup. Uga rembulan sing ora tau angslup. Jalaran Gusti kang akarya jagat. Kuwi bakal dadi pepadang kang langgeng. Mungguing uripku lan uripmu. Dina-dina sing susah mesti bakal diuwisi. Ya. Lah wong sinau kuwi pancatane adil lan jujur. Adil lan jujur. Iya. Lah adile piye, Kakak? Nah, adile kuwi sinau kudu sing tenanan. Gatekke pituture guru. Iya ta? Jujure kuwi dadi menungso sing jujur. Upama kowe pinter, aja mbok mintere karo kancamu. Pinter kuwi linambaran kanthi ati kang suci. Ing mangkone pinter kanggo tetulung marang sesama samaning dumadi. Kaya ngono ya. Lho iya kuwi pituture Bapa Lokajati. Ing Sampeyan petakan lho. Beda karo biyen, Kakak. Bedane manggon endi? Saiki sampeyan nek bisa ngomong aku, Sang. Apa? Kak. Macan apa kucing iki? Apa? Macan ngono kok. Macan betul iki. Piye, Kak? Wis aja kuwatir. Aku lan kowe diwarisi Aji Sekti lan Bapa Lokajati. Saiki ayo digunakake Aji Sekti warisane Bapa Lokajati. Ayo barengan kanggo nyeneni wong sing bakal ganggu kami. Ya! Macane model Jahmati ale. Pripun niku karepe pripun? Apa sebabe aku wewujudan Sima Barong kang ndedirisi. Sebabe Panen tak go nyoba kowe. Kowe tak coba. Sepira daya kekuatanmu. Sawise kowe ngadepi bebaya kang wujud Sima Barong. Nyatane kowe bisa nyingkirake kanthi kekuatane awak. Niku rak padha wonten kula. Padha ae ana aku, ora ana aku. Kowe dhewe ora aku iki. Lah nggih ngeten iki. Tembung aku ki sing mesti ora becik. Marang sapa manusa ngegungake diri pribadine. Kuwi wis ora ana manusa liya. Ngoten. Tuladhane ora ana wong pinter kejaba. Ono ngono. Ora ana wong wasis kejaba. Ora ana wong sugih kejaba. Ki kena darani manusa sing kumingsun. Aja rumangsa bisa. Nanging bisa rumangsa. Apa benten niku? Beda. Rumangsa bisa rumangsa. Iku werdine pripun? Nek kowe rumangsa bisa, ora beda tembung aku ki mau. Ora ana pinter kejaba aku. Rumangsane iso dhewe. Rumangsa iso dhewe. Ya ta? Nek rumangsa bisa. Nek rumangsa bisa. Aku tumindak ngene iki bener apa kae? Aku tumindak ngene iki dadi larangane agama lan negara apa? Gawe kapitunan liyan apa? Ngrugekke liyan apa? Wong sing kedunungan ilmu sawring reh kang jangkep kuwi pindha banyu kang menep. Beda yen manusa kawruhe mung setengah-setengah kaya dene klenthing wadah banyu sing ora kebak. Nek gawe mlaku lokak utawa kocak Kok mboten kebak niku? mergo ora kebak kuwi. Ora beda karo kewan. Kewan sapi kae.
suarane seru, saru, yen blok. Sok kulino bedal, ngerak palas, kena darani sapi kang bengah. Beda yen manusa kawuring jangkep. Pindha banyu sing ning klenthing kebak rincep. Kae mantep. Merga kawuring jangkep. Kowe ngelio kaca brenggala kaya dene lho. Yen kowe nyekeli tangan tengen sing kok sawang mesti tangan kiwa. Kosok bali yen tangan tengen sing kanggo nyekel, yen kok sawang tangan kiwa. Iki mlakandake isen-isen donya. Ing kidul isih ana kidul. Ing wetan isih ana wetan. Wong pinter isih ana pinter. Yen kowe pinter aja mineri. Yen kowe banter aja nglancangi. Yen kowe sekti aja mateni. Yen kowe landhep aja naton. Nduk. Napa, Bapak? Aku goleke godhong apa-apa karo godhong alang-alang ya. Godhong apa-apa karo alang-alang. Alang-alang. Iki ana wigunane banget. Ya. Oke. Makan apa nu, Kakang? Nah, wis. Ya, Bapak. Sedang Apa-apa aku kowe. karo alang-alang, nggih. Sengaja pisahke kan. Kok ngaten, Kakang? Monggo kula niku mboten saged pisah kali Wulandari. Tembungku godhong apa-apa alang-alang. Iki Kalaminanipun godhong alang-alang lakumu aja nganti kesenggol alangan utawa kesandung alangan. Godhong apa-apa? Aja nganti ana sambikala apa-apa. lajeng kersanipun Bob. Kowe bakal tak tundung saka ing pratapan bawana kene. Ing laladan barat maja kae mbutuhke pitulungan. Mbok melo kanthi lumantar kowe jumangkah ing barat maja bisa ngentaske derajatmu, nggih. Napa sekedinipun kabisan kula saged mumpuni? Jangkep saweleh kagunan wis lumpuh ing samubari. Nyelmu aji pangrasamu. Aja kok ijolke bondo dina. Ijolana welas asih ning sesamaning duman. Nanging menawi Wulandari ngertos kalih kula Mengko aku sing bareng ngregenake adine Siman. ngaten nggih. Ampun dhewe ngerti ora nyempun ningali pareng kula nyuwun pamit Kok sira pamit. akeh sore. Kowe tak bondo. Kowe tak golo-golo. Dewasamu dadi sadra kang utama. Migunani nusa lan bangsa lan negara. Bapak. Pun. Kula mau pun pikantuk godhong apa-apa karo alang-alang. Iku pun kula taleni. Wis kok buneni. Sampun. Ayo bali. Lho mangke rumiyin. Langsung nggih wangsul. Kakang Purnomo teng pundi? Oh iya. Kakangmu Purnomo takon goleki godhong kluweh. Godhong kluweh. Kangge napa, Bapak? Ewadene godhong kluweh kuwi ora supaya dheweke menek wiwitan yang gedhe ora. Ngenteni tumibane godhong kluweh sing mengurep karo sing rumah. Ah, napa nggih? Napa nggih? Lho wau kula niku nggih mirang kecil-kecil wau kok jenengan niku rerasan. Le, muga-muga wae kelakon penjangkamu. Ah, Kakang Purnomo jane ngoten pundi, Bapak? Lah iya kuwi kanggo sanak-sanak. Mboten. Mengko jangkepe godhong apa-apa, godhong kluweh lan suket alang-alang. Iku bakal gendel nyawiji. Jenengan Goro. Goro piye? Wau, kandhane niku kula mireng ajeng teng Barat Mojo. Barat Mojo apa? Nggih, wong jenengan ngendika ngaten kok. Gadhong kluweh. Sok yen kowe omah-omah bondo donyamu ben luweh lebeh. Dadi ra alang-alang aja nganti kesandung alangan.
godhong apa-apa, aja nganti ana bebaya apa-apa. Wah, Nen. barang mojo. Oh, sudarungan kowe aku sing tuweke. Oh, Ora ngaten, suka Bapak. rungon. Nggih pun, mboten napa-napa. Nggih mawi Kakang Purnomo madosi godhong kowe mboten napa-napa. Lah niku godhong apa-apane kali alang-alang pripun? Lho ya iya tak Lah, cukupe, nggih. Pak. Nah, merah. Len dasa ning ndi? Ya pusi ya. Wulandari, lan kowe Purnomo Pak. Lawase urip. Aku durung nate ninggalake pertapan Bawana. Bareng wektu dina iki Bapalaka Jati paring dawuh supaya aku ndarmakake jiwa lan ragaku ing kutha Baratmaja. Mongko aku yo ora ngerti ndi papan. Aku kudu pepisahan lan Wulandari. Muga-muga dheweke ora ngerti perkara iki. Ya. Wah mengko lebur utawa luhur. Nek luhur kuwi sing tak dadang, nanging yen lebur ora susah ngegawa perkara urip. Ya. Baratmaja muga enggal aku mulya ing Baratmaja. Ayo. Konangan saiki, konangan. Jono. Oh, ora iso. Oke. Ngomong. Ngomong. Karepmu piye karepmu? Aku kok sampai tinggal. Sing ninggal kowe iki sapa? Lah aku boleh godhong apa-apa karo lanang-lanang malah sampean lunga. Ora ya wis kuwi kewajibanmu dawuhe bapa kok. Lho sampean kok malah lunga dhewean aku kok ora dijak lho ya. Aku yo nindakake dawuhe Bapalaka Jati, lan Lah ngono. lho iya. Ya wis gandeng ki mau gaweanku wis rampung. Saiki aku tak melu Lho sampean. ora iso. Lho, kok kowe arep melu? Lho kok kowe arep melu iki aku arep nang ndi coba ae. Sampean arep nang Baratmaja ngono kok. Piye? Baratmaja. Ah, sudarungan kowe iki. Nah, Iya. aku ora arep ning Baratmaja. Arep nang ndi? Apa ning Juwana? Nek juwana kok mrono, juwana ki mrono. Lho, Juwana rono? Iya. Metu rono mubeng lho kok iso. Aku bengong. Wis tak ndang mulih wae ngono. Oh, aku ki mau krungu Kakang, sampean ki kandha nek arep lunga ning Baratmaja. Lho sing kandha sapa? Sampeyan aku mau wis ning kene sampean ki omong ngono. Dadi nggonku ngucap iki mau kowe krungu. Krungu. Tenan? Tenin. Wis ning kono? Iya. Mateni wong ya iki. Dadi tenan kowe krungu nek aku arep ning Baratmaja. Tenan Kakang. Serangno diampun sih kowe. Yo, pancen aku arep ning Baratmaja. Iki dawuhe Bapalaka Jati. Aku supaya golek gawean. Nek mengko wis entuk gawean, aku duwe duit, ya toh, entuk bayaran kanggo mulyamu, ya kepenake Bapalaka Jati. Mula saiki kowe ndang mulih, aku tak mbacutke laku, kowe ora usah ngalang-alangi aku. Aku mau mulai. Aku mau bali. Lah kok mau mulih? Aku melu. Melu. Melu? Yo. Tetep melu? Melu. Mateni wong iki. Melu kan. Piye iki? Aku yo melu nyambut gawe. Lha kowe iki iso apa? Kowe iki ora iso apa-apa. Lho kok ora iso apa-apa piye to? Kowe iki mung mangan turu ngorok. Sampean ora ngerti. Bagi aku mbok serobot mau. Mau tak gedang goreng pira kowe? Lho, Ana gedang goreng? Ana, Mak. Lah kok blas Ora uman. Salam kowe ning kono aduh. Kowe nek awak aku kene ndak gedang goreng. Kak. Halo. Ah! Madem. Aduh. Ih. Aku ora pipine kudu nyeblek ya. Dari masane nyawu piye sampe cedeki. Wis ora sampe lah. Melu. Kaya umur 6 tahun ae dek. Pokoke melu. Adoh Baratmaja ki. Aduh aku
Barat Mojo kuwi aku dhewe durung ngerti, pawarta sing tak tampa kuwi panggonane adoh. Bebasan munggah gunung mudhun curang, mlebu alas sing gawat kaliwat-liwat. Apa ora bebayani ngono kuwi? Kok bebayani? Lho iya no. Alas kuwi bebayani banget. Alas kuwi akeh kewan sing galak. Aku wedi nek ketemu kewan galak, nek aku ora apa-apa. Kuwi bocah wadon. Moko alas kuwi ana ulane, ana macane. Lho ya. Apa Kang? Matane wong. Hah? Lan. Alah, suara apa kuwi? Langgonku malah keberkan gelas. Wes cilaka iki. Aja dipikir kono sampean. Gimana dodok? Wes ya. Melu Kang. Aku kuwatir. Mlebu alas sing gawat kaliwat-liwat. Nek nganti ketemu macan. Mongko macan kuwi yen ketemu menungso mesti dhewekne bakal mangsa. Adat lupiyo macan nek ketemu menungso mesti kira, "Wow!" Lho, kowe nek digerangi macan apa ora cilaka? Macan. Aku ora wedi macan. Wah gayamu. Aja ngono kowe aja sembrono kowe. Iya Lah Kang. ora wedi macan. Aku ora wedi macan. Yen macan kae gereng, sadurunge gereng tak gerengi luwih dhisik. Kalah dhisik kalah. Lah wong ngono kok ya repot ya. Dadi nek kepethuk macan, sadurunge macan gereng tok gerengi dhisik. Iya. Tok disiki. Tak disiki. Kalah dhisik kalah. Dhisik kalah. Macane mlayu. Mlayu to Kakang wedi karo aku. Pinter cah iki bocah. Kuwi nek macan. Lah nek ula. Lo piye Kakang? Ula terus roh pawongan roh kowe disembur brus. Lho, nek disembur bokongmu ora apa-apa. Nek disembur dadamu brus. Lho, apa rasanya aboh dadamu? Adane kok. Aku ya ora wedi kula. Lah ora wedi? Sadurunge kulane nyembur, tak sembur luwih dhisik mak brus Wih. kalah dhisik kalah. Ulane mlayu. Mlayu kan. Mbok sembur dhisik. Iya, tak disiki kok. Iki pawatanmu kalah dhisik kalah ya. Dhisik kalah. Macan wedi. Ora wedi. Ula mlayu. Pisan gas nduk kowe diteni. Apa? Wis ora. Ning gone alas kuwi kewane macem-macem. Lho, maneka warna. Iya. Iki ana kewan cilik ning bebayani banget. Lah, Duh. Kakang. Lah wis sing wedi bebayani wae aku ora wedi apa meneh kok kewan cilik. Sing wedi kowe ora wedi, apa meneh sing cilik? Bisa. Aja mlepuk. Ana kewan cilik ning bebayani. Apa? Tawon, Dik, tawon. Ampun. Kowe ketemu tawon dintup cedut. Wah, pipi mabuh bledos lho. Alah. Tawon iki gene ngentup lho. Iya, aku ngerti tawon gene ngentup. Gampang to, Kakang. Gampang piye? Sadurunge tawone kae ngentup, tak ngentup luwih dhisik, kalah dhisik kalah. Dadi sadurunge tawon ngentup, mbok entup dhisik. Iya. Ora iso. Lah kok ora iso? Ora iso. Lah kok ora iso ngapa? Kowe ora duwe entup. Leh. Ora duwe entup kok ape entup tawon? Leh. Sing mbok ngentup apa? Gayane ora. Gampang nek aku ora duwe entup. Gampang piye? Aku nyilih entup wae sampeyan. Wah, ora butuh. Gila. Gila entup. Esok. Tawon nek entup tupe keri. Lah nek entupku mbok silih nek keri. Gak kalah kangelan duduk aku. Pak. Apa? Melu aku melu. Mulai. Apa? Iya. Ya wis, aja nangis. Anggere ora nangis untuk melu. Nek kowe ora nangis, ora rewel untuk melu siji. Aja njaluk jajan. Alah, ngomong aku jajan sampe esuk ora iso nukoke ra. Lah iya ana dhuwit kok. Angka loro aja njaluk gendong. Ora. Aku gendong kowe ndak semaput aku. Janji Kang, Ya. janji. Aku Ning ora ngene. jajan ra gendong. Kena melu lan ning aja dina iki. Apa iki? Wayah iki wayah dina sing elek. Sesuk ae. Lho, awak dhewe rak bar ninggalo pertapan bawana kesel. Ngaso. Lho, ngaso ning kene ya toh. Sesuk budal.
Oh, nek wis padang iki lak aja peteng. Ya, turu ning kene wong loro. Lho, kok nek keturun kowe tak tinggal lho. Ora. Terus omongku nek engko padha-padha turu, ora bakal tak tinggal ngono lho, ya. Ya. Tenan lho, Kakang. Padha wae saiki gede-gedean lho. Aku yo duwe jalukan karo kowe. Apa? Kowe tak jak. Awak dhewe ngaso. Aku tak ngaso. Kowe sing gandang. Lho ora pale. Lho kudune rak ya sampe iki sing gandeng aku sing turu. Kang. Ngorok. Kang. Ngorok. Lho apa iki? Nek aku ora gandeng, mengko aku ditinggal. Ayo to, kowe iki ndang nembang aku tak ndang turu kok iso. Ora ada rampung-rampung malah iso. Tak kena bilas kabeh ngono. Ya, Apa Kang? Apa Kang? sak senengmu ngono ah.
Aku ki ora arep ninggal kowe. Arep ning ndi sampean? Heeh. Arep apa? Heeh. Mau ora iso. Ya sayo. Lah sampean turu. Ayo. Mau sampean dhisik. Wis gede kok diapusi rumangsane. Wis aku ora turu. Aku tunggu kakangku turu, ora apa-apa. Ya ayo ndang turu to kok iso malah. Iya, geger sampean ndang turu dhisik. Ya ora turu malah ora tak jak. Iya, kakang iso. Tinggal bis. Ah, anu Pak bis kok. Pak mau. Wah. Kok nek aku ora turu Pak aku mati. Nah. Aku melu turu. Kak, aku mau nek mbok keloni aku wis gede. Biasane koyo njaluk kelon ngono kok iso. Saiki beda. Wis ayo iso geger. Ndi korene? Ya iyalah. Silmu sikil gajah ngono iso. Kula tampi dawah sami-sami nggih. Tang Inci kula kok kate lintang asmara. Pangaten. Ngaturke suku marang sarek sedulurmu Tanoyo ya. Sampun dipun paringaken Bapak. Kang Mas Dipatindra Tanoyo. Iya, Lin. Sakrawuh kok malah linto Kang Mas. Jenengmu sapa? Lintang asmara. Tak cekak benang rampung. Kang Mas Dipatindra Tanoyo, sakrawuh panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk Kang Mas. Ora ana tompo. Loh, mboten dipun tampi lho Bapak. Munduta dawuh sebabe apa kok ora ditampa. Ngeten sih Bapak. Sebabipun menapa Kang Mas kok Kowe mboten dipun tampi? ngowah-ngowayan wiwit kapan kowe basa lanang. Nek ngono kowe ora ngaku yen aku iki sedulur. Mboten sabosa. Opo dadak basa bae? Kula bali malih sih Kang Mas. Kang Mas Indra Tanoyo, sakrawuh musungkenku katur ya Kang Mas. Sak tompo ya, Bu. Ya, Bu. Bapak, kok mbok to Bapak? Mergo kowe wadon. Oh ngeten. Nek wadon kuwi, Bu. Nek lanang kenang. Oh ngeten sih Kang Mas. Jadi tak tompo pangestu kowe tampono. Iki sangat angin kula muji Kang Mas. Itu karo biyen. Bentenipun. Bareng wis ngancik dewasa pecah pamor. Waduh. Jan kula widodari. Kuwi tenan. Ampun kesanget tenang dipun ngalembono Kang Mas ingkang prasaja mawon. Mangke mendak damel pomong raos sing manah kula lho Kang Mas Indra. Pintere wanita kuwi bisa ngadi salira. Wah, jan. Biyen iki ya mung koyo ngono kae. Ning saiki wae. Edan-edan. Napa iki? Lah kok malah edan lho Bapak? Kok edan to Kang Mas? Pangalemban aku ki wis kaya-kaya wong edan iki setan iki aku dalem nih. Pinter lelati
Barang itu mergo gumun perkara. Oh, ngaten sih, Bapak. Kuwi mbiyen karo saiki bedane oke banget. Bapak, izin lho kula Bapak mawi dipun anak kula. Nek kok wong liya, aku ambek bapakku yo seneng kowe. Lho, kok seneng? Seneng tumrape bapak lan anak. Oh, ngaten Bapak. Ya wene ku ya di sing pinter ngomong Bapak ya. Mergo niki sing disambung sliramu. Nalika aku isih nang padepokan ya ono aku ono sliramu. Sing ngaten kan. Anu sing Bapak pripun? Kok menawi ndamel kaki ping mangkat panjenengan. Minangka mriki kula nyuwun nak ngepak. Oh, mboten menapa. Jiawet kula mboten kiat kampah. Muga kasmak pinakilan panjenengan pergi kula dipun tangisi dening kawula ing Kadipaten Solo. Lho, perkawis menapa kok dipun tangisi? Dangunipun kula jumeneng pengayoman taksih kaejikan dereng gagal. Jo. Hah, sowan kula menika kalih sepisan kula kepengin kuwi kawilujenganipun Bapak lan para murid utawi siswa ing padepokan Awangan. Ingkang tungkap angka kalih Bapak gandeng kula menika kedah nuruti dhateng pangisipun kawula. Kula kedah mundhut saweneng wanita pinangka garwa Praniswa. Bloko kemawon jagat tepung gelang anggen kula ngupati wanita dereng wonten lan mboten manggih. Wanita wis saged kenatone manah. Ngiras pantes kula atur sumbangsih pinangka lirunipun panjenengan minteraken dumateng kula. Mugi wonten keparipun adi lintang asmara kula boyong ing Kadipaten Saya. Cethanipun kula nglamar. Oh, mangkat. Aku Kang Masmu. Kang Mas Hendrotani kok lho sing kan. Inji Bapak renang-ulang. Jadi kan Ijik kula. semunipun anu sumbo nggih. Bapak, Pripun nggih? kula diwedal sawetawis. Oh, ngaten saketahipun manggaken. Ketoke nggon nyawangipun kakang landeng kaya ora nate srawung wae. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Sapanduran pancen kula menika arep dipanggih lan panjenengan. Sing tok panggilingi apane? Awit kathah ewah-ewahanipun Kang Mas. Iwan wis tok karep opo sapa? Nyuwun sewu. Menawi kula semanten panjenengan taksih manisa wonten ing Tawaganji. Namung katon bagus prasaja. Nanging sinareng kinten Babusana iku kados punawi. Kang Mas. Mimbuhi boten namung bagus gagah piteksa tur wibawa. Menawi Cinandra wonten ing alam pewayangan, Iya ya. lir kadya Raden Pakrasana ratu saking Mandura. Aku kaya Prabu Baladewa. Aku kaya Baladewa. Ya, matur nuwun. Matur nuwun. Ora mung sliramu. Pun kakang uga pangglik. Biyen sliramu mung cukup bagus. Ing saiki bareng ngagem ageman. Kasatriyan katon cakrak. Jenggerek yen tak condro alam pewayangan kaya Raden Sanpura. Dados kula kados Raden Setyaki. Iya. Kuwi Matur suwun. Nggih. Kula dherekaken. Kene kaya Baladewa, kene kaya Setyaki, aku terus kaya apa? Arsinis Moyo. Lajeng kersa menapa nang Mas kok kersa rawuh ing Tawaganji mriki? Menika malah dewakan resep jenengan Kang Mas Hendrotani. Iya Iki nderek lenggah putri papan. Mugi kersa dados pasisih atur kula ingkang badhe kunjuk wonten ngarsanipun.
seksi barang semune wigati banget. Menika wigati sih. Yo, iki matur nuwun. Yen sliramu nganggep aku sedulurmu tuwa, ora kabotan pun kakang dadi paseksen aturmu kekunjuk ana ngersane. Matur suwun. Enten panjenengan terus. Nggih, pripun rasane? Kepareng matur. Lumanggaken, Ger. Sambet dawuhipun Rama Dipati inggih. Ingkang sampun pirembakan sedaya para sapa. Menawi Rama Dipati badhe nemaken praja. Boten wonten ingkang dipun puding gantos palihaning Rama Dipati. Minangka Naradipa wonten ing Kabupaten Kejawi kula. Nanging saderengipun dawuhipun Rama mawantu-wantunaken iku supados kula dawuh lan sarenehing wanita ingkang ing samangke kinarya garwa prameswari njangkepi anggen kula dados Naradipa inggih pramila kula wonten ing jagat menika boten wonten wanita ingkang dados pepanjenengane nganti kula namun kejawi Yayi Lintang Asmana. Pramila Yayi Lintang Asmana badhe kula suwun cekranipun sowan kula badhe lampah. Mugi wonten keparingipun kula nundhal sawetawis kagem pirembakan lan adi Kartika. Kartika. Yen kowe tak arani nemu kelawan wong tuwa mesti ora gelem. Ngerti? Tenane pun kakang Prato ing Padepokan Tawangarga kuwi butuh lamar Adi Lintang Asmara. Nanging durung ana pawangsulan kesawu tekamu. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Pancen kula mboten mangertos menawi panjenengan dibandhe ngayonaken Yayi Lintang Asmara. Ya, tak apura. Pancen kowe ora ngerti. Ning sawising kowe ngerti tekaku butuh lamar Lintang Asmara kekarepmu ora ana sik. Mboten Kang Mas. Tetep badhe kula lajengaken. Dasar kula tresna lan Yayi Lintang Asmara. Artiku. Yen kowe nganggo dasar tresna, padha. Kiraku malah luwih dhisik aku. Bone ngestrani lan si Lintang Asmara awit sadurunge kowe nyiswa ing Padepokan Tawangarga luwih dhisik aku. Protes aku lan Lintang Asmara kuwi dhisik aku timbang kowe. Mula kowe ngalah wae. Malah dalah masuk langsung. Yetosipun nengken kedah ngawon menika panjenengan. Awit panjenengan menika kapernas. Wong tuwa niku kudu ngalah karo sing pramila Kang Mas, kula suwun kanthi sanget. Panjenengan ngawon kemawon. Arti wong tuwa pancen kudu ngalah. Nanging bab apa? Yen ganjaran aku gelem ngalah. Nanging yen bab wanita kudune sing enom ngalah. Sing tuwa dhisik omah-omah utawa duwe bojo lagi sedulur enom. Ora kena. Ora mulang kae wong tuwa ora kena. Mula kuwi ngalah. Kula kinten langkung gampil panjenengan menawi upaya sawenehing wanita pinarya garwa prameswari. Awit panjenengan sampun dados adipati wonten ing Kabupaten Solo. Pramila Kang Mas, menawi panjenengan iji dhateng satunggaling wanita. Kula gambaraken utawi prasasat panjenengan upadi utawi ngrentengi 10 sisik boten badhe kangen. Rantos besar maneh Mas, panjenengan ngawon. Ngerti kok. Sesanti sapa kang dadi pepalanggonku bali ngayunake Lintang Asmara aja meneh jampake menungso. Dewa darat pun kakang ora wedi ngadep. Kula kengawon. Semanten menawi wonten tiyang ingkang badhe ngalang-alangi anggen kula badhe ngayunaken Yayi Lintang Asmara. Rawi-rawi badhe kula rantas, malang-malang badhe kula putung. Yen ngono ke wani kawan kowe. Iki sore anak mas. Wong nom iki kudu ngalah karo dulur tuwa. Senengan ingkang kedahipun. Iku malah kaya. Kendel geger, cekap, napas cekap. Mas Raya. Kowe wis kaya. Kowe kuwi
sampeyan isih padha cengkak, padha tukar padu. Mindah kaya ngopo nak sampe tinggal mati nggih. Bapak. Kantu Bapak. Lah kalau ngurung iku ganteng. Wis tak tunggoni. Jane aku tok tinggal mati kaya ngopo. Klintu, kula terus ngendika pripun nggih? Kowe iki tak tunggoni kaya mindah yen kowe tak tinggal mati. Ampun to. Sing mati pensiun rumen Mati anakku lampun sampeyan. Kowe tak tunggoni kaya mindane tak tinggal mati kaya ngopo. Lah nggih ampun sama sing mati. Alung kula pun sepuh nggih. Matine kanggo panjenengan. Ngoten. awet penyen ingkang luwih sepuh Iki Bapak. kesaneten nggih Kang Mas Brotano ya. Nggih remang rumen nggih. Anak kula wedok lintang asmara menika namung badan sajuga ingkang ngersakaken piyai. Senajan to kula menika nggih tiyang sepuh menang murba ning tumraping bebaniku duga-duga ingin anglampahi. Mila anak kula ajeng kula tari lan rumiyin nggih. Bang, Inci dawuh Bapak. ora perlu tak ambali meneh yo, Nduk. Saiki reh ning kowe sing lakoni pilih ana siji antreng loro. Nak Mas Kartika apa nak Mas Dipati Indra Karya. Sampun dipun paringaken Bapak. Dikarang bokol lan rastanipun. Kowe dimenake milih bojo ki aja kaya milih panganan. Aja pilih tebu ndak entuk sing uripku sing dibuka kepenak. Nek siati milih aku ora bakal iyu wong tiba ora bakal tiba ning Padas nanging tiba ning Kasur Empuk mergo aku bupati Timbuk Bondo lan donya. Mula kowe milih aku. Yayi Indanas. Pancen pun kakang iki lagi calon bupati. Ana pawongan sing wis dadi bupati. Mula kedunungan bondo donya akeh. Nanging pun kakang iki calon tunggal. Mergo putrane Rama Dipati Inggih pun kakang. Mula dicoblos ya dadi ora dicoblos ya. Tur maneh upama milih bojo kuwi kudu pilih-pilih milih bojo sing nom mergo sing nom kuwi sing rasa tur awet aja milih sing tuwa Awis sing tuwa. yen milih sing tuwa sing wis tuwa to kuwi gelis mati Kowe nyegakne aku arep mati karo ngenteni aku piye? boten kula boten nedakno jenengan Nggih kan. Sing sabar. Asmara. Kang Mas, kula menika namung sebadan sajuga terus ngendikanipun Bapak. Ingkang resaki menika piyayi kalih. Upami kula nrima menawan panjenengan, mesti Kang Mas Kartika menika badhe serik manahipun. Aja wedi pangaduane. Ning upami kula milih Kang Mas Kartika, mesti yen badhe runtik penggalih panjenengan. Gember-gember padukuan pawangan. Mila kanthi menika Kang Mas kangge milah-milah anggen kula bebojoan, kula badhe ngawontenaken sayembara. Lut, Boten. asok bondo donya Ugi boten lho Kang Mas. melumpat segara. Boten. Apa? Saya setunggal. Sinten yang saged nyowanaken cundrek kencana menika kang badhe kula suwitani kanthi wedal sekawan dasa dinten. Cundrek kencana wektune 40 dina. Sakura kok kula saged Yayi Indanas aja meneh 40 dina ya 30 dina aku saged selawe dina, 20 dina 15 dina. 10 dina Nggih. Niki niku mboten lelangan bengkok bondo desa. Dadi mboten saged ontor-ontor rembak.
kan. Dino. Inji. Jelali. Nek aku jeneng iki kudu bilang. Janji. Nek sing nang aku kira untuk Mary. Aduh, lagi yen sing entuk meneh aku. Lho, kok nggih? Wong sampeyan iku yen entuk kok meneke mriki kok nggih. Janji ya kamu Dino ya. Inji, Ayo, Mas. Yen iki aja manutan lho Kang Mas Kartika. Tenane aku ora manut. Alsen sampean berat aku manut. Ning grunjangan. Oh, ngaten. Jadi ojo lagi kanggo Lho, sithik ayo mawon. Mas. Wis Kartika. Ah, Koko. Kok ora ndewi kok lho, Koko. Ora usah mbok pikir. Inji. Kowe kang suwun, opo? Tenan Koko. Ingin setunggal lenggal-lenggal, ingin setunggal terima cekatekan kemawon. Cekatekan kemawon. Ketinggalipun kados piagum luhur nitik pengagemipun. Asmanipun sinten? Tebih saking negari pundi? Nami kula Candradewa saking negari Barat Pojo. Ingin setunggal menika Jalumaya pepatih ing Barat Pojo. tasih mawon. Setia menapa tindarawuh ing pertapan Tawang Harga mriki. ngantos kula tumapak wonten pertapan Tawang Harga. Badhe nglamari Kang Putra Lintang Asmara. Badhe kula sengkakaken Garo Prameswari wonten ing Barat Pojo. Jongger kuwi Lah kok bejo lho, Koko. bocah siji sing sapilih diitung tanpa wilang. Niku mboten kerja ning malah bingung lho, Koko. Ndang diwangsuli. Mboten. Nun sewu, kawau sinten asmanipun? Candradewa. Kanjeng Kipati Candradewa. Menapa saestu yen badhe nglamar dhumateng kula? Pancen bener Rahle. Nun sewu ji Kanjeng. Kula wau ugi sampun wonten penglamar kalih cacahipun. Kula dereng saged nampi. Nanging kula niku anggadhahi sayembara. Sayembara pun. Sinten yang saged nyuwanaken cundrik kencana kanthi medal sekawan dasa dinten. Menika piyai kakne badhe kula suwitani pinangka dados garwa kula Kanjeng. Nggih teh. Menawi pusaka saged dipunpadosi wonten pundi papan nanging Lintang Asmara kedhatipun boyonganipun Barat Pojo. Saiki nggih. Nek ngono ayo. Iki piye iki? Aku wae ngono-ngono lah. Nggih, wong kula niki kami sasolen kok. Kula niki gugup. Nggih, kula mboten wedi entok, nek gugup gembruyok. Sedadosan wonten ing Padepokan Tawang Harga. Geger gembar ewer-ewer. Siswa bilut Mboten menteri sakar-sakaran senes, apa gak kok digebuki bocah ki mau. mboten nek dadosan niku mboten nate wonten kados niku wau. Apa? Bilih Dorayu Lintang Asmara kalian Bapak Bagaskara pun bradat kalian Bupati Barat Pojo. Bradat mawon mati. Kowe sing kandha. Kowe ae, Pak. Dadi adiku pirantara pecicilan Cicilan pripun jenengan boten rasane? ora ngrasake nggih. Malah wonten geger. Apa sebabe kok geger? Lintang Asmara dalah Bapak Resi Bagaskara dipun bradat kalian Bupati Barat Pojo. Barat Pojo. Ora, lagi dadak-dadak ya. Nggih, lho.
nganti mati. Ae dadi tanggung jawab. Sapa kowe? Bupati saka Kabupaten Suryo Endro Anoyo. Tiwas kebeneran awit apa? Kowe sing wis wani ngrebut katresnane anakku sangkan saka kowe. Oh, kowe wong tuane sangkan. Aku ora nrimakake lemurah gremeng papan kene kudu tak tagih utang. Ora trimo ajarane papan. Stop! Sik. Hei, ojo! Wonten tetembungan witing tresna jalaran saka kulino. Mangke damu-damu penyan saged tuwuh tresna dumateng penyaning Kang Mas Candradewa. Kuwi yen bakal wuki tresna. Yen ora wuki tresna rak saya suwi malah saya mlenger. Ning kula aturi mesakaken Kang Mas Candradewa Cobi. Dasar isih Joko, sugih bondo donya, rak yo tiwas kebenaran sing kagungan garwa. Kuwi yen tresna ya jajing. Yen ra tresna rak malah bakal kasiksa batine. Kang Mas Candradewa. Ya, Cik. Mbok menawa isin coba tak ripiye dhewe. Oh, kados ngaten inggih, Kang Mas. Lintang Asmara Si kula Kanjeng. tak jaluk kanthi banget ngelaso marang aku. Nganti aku tumindak nista. Jalaran aku tresna lan kowe. Ing kados pundi anggen kula nglampahi Kanjeng. Nami manapa mboten tresna dhumateng panjenengan. Dicoba sithik, mboko sithik sapa ngerti. Kanthi dalan iki mau kowe bisa tresnani kelawan aku. Kula mboten saged. Kanjeng. Kan medal sakmenika kula mboten saged. Jalaran sandangane sarwa ireng kowe mlebu taman ing Barat Pojo. Iya. Sampeyan iku sinten? Tepungake aku Bupati Barat Pojo Candradewa. Kanjeng Bupati Candradewa. Iya. Kula mboten ngertos Lho Bupati. Estu kula mboten ngertos perkara. Yen maling kae gampang aku pakunjaran kuwi kebak. Ini nyatanipun kula mboten maling kok. Sampeyan dakwa. Kowe ngaku yo tak gebuki, ora ngaku yo tak gebuki. Pripun anggen kula nglampahi, anggen kula ngaku kula iki mboten nyolong. Mbok akoni apa ora? Mboten. Mbok akoni apa ora? Mbok akoni apa ora? Najan to kowe gebuki lawan aku. Aku ora apa-apa. Yen perlu sapa? Setan kowe, Condronata putra saka Kadipaten Barat Mojo. Raden Condronata. Menapa kersa piyener dhumateng kula Raden? Nanti aku beradat kelawanku, tak papan kira sak tengah ngalas. Mung mergo aku tresna kelawan Biletan Resi. Gelem mau lagi kelawan aku. Kula mboten saged Kula dadi dhumateng bojo. panjenengan. Iya, Mboten. ora gelem. Mboten. Ora gelem. Tapi ora Anak
Wulandari. Wulandari. Yen wis sehan karo nyawamu, aja tok bacutake nggon nunggal gawe kelawan aku. Sumikir suapan kene. Aku gelem semikir yen mati ning papan. Oh, bakal slogo. Wis dadi kewajibanku tetulung karo sini. Kaya kowe, mula saka kowe sapa jenengmu? Aku Lintang Asmara. Lintang Asmara. Aku Wulandari. Wis, saiki kowe manut aku. Ayo. Stop. Stop. Kok lin-lin sinten sing dipadosi? Hah? Jalan bojo sinten mau jenenge? Boten. Kok iki cewek. Aku golek jenenge Lintang Asmara. Lintang Asmara to sing digoleki. Wis to. Mangke yen to, jenengan iku sinten? Oh, durung tau maca. Durung tau ndelok gambar. Dereng nate. Jenengku Indra Tanoyo, Bupati Kepala Daerah tingkat 2 Kabupaten Suryo. Nggih. Cakep. Kanjeng Adipati, kon ki Wulandari kula niki saking desa. Wis. Lho mangke yen to. Wis saestu jeneng. Lin! Nggih. Dara. Dara. Jenengan saestu golek Lintang Asmara. Oh. Allah. Niki lak teng apa-apa kula. Di. Lha Ora kene kok. tegese teng apa-apa kula niku. Apa? Lintang Asmara niku wonten tangan kula. Di. Kula mau nglametke Lintang Asmara teng mriki diganggu gawe kalih bocah lanang. Oh, saiki ndi? Kula dhuwitke. Ini ya, kamu seru. Wulandari. Riri. Apa aku nek Ri? Ayo, Wulandari. Nggih, Wulan. Saiki aku njaluk, aku temu kelan si Lintang Asmara kowe njaluk apa tak rene. Nggih, kula purun. Ning kula kudu dipek bojo. Iki, Bojo. aku karo Lintang Asmara terus kelako malah di. Lah lho yen mboten nggih mboten napa-napa Lintang Asmara teng tangan kula. Pripun? Iki tenang. Nggih, Tak ayo lho. mboten napa-napa. Ini. Wis tekan-tekan gelem aku. Hah? Nek kowe bisa mujudke metuke aku Lintang Asmara, kowe tak bojo. Gampil jeneng rantas. Ya. Ora apa-apa. Kowe bojo lho ora apa-apa. Pripun repot iki repot. Sing repot ki sapa? Kula niki pripun repot iki? Lho Lintang Asmara boten wonten apa singitke. Jare tok singit. Ki. Nggih. Ki mau janji nek bisa nemuke kowe minta di bojoku. Nggih. Saiki ora bisa. Wah, kangerian pun kadung kula iki pun kadung tresno. Ane kuwi ora bisa mujudke Lintang Asmara. Monggo sesarengan upati Lintang Asmara mawon. Oh, kowe iki jebule karepe kepusiahku kowe. Mboten aku sih, lho saestu. Nek tenang. Nggih. Golek uluru nek lakon sok ketemu ki tak ayo. Nggih. Lho, Dara. Ayo. Gandeng. Gandeng. Ya. Kowe maling. Kowe maling saiki kecekel. Bola-bali kok digawa maling niku pripun iki ya? Kowe ning kene mesti maling kowe. Kula niku dereng ketemu kali sampean. Durung nate kenal kok sampean ndakmo lho. Loh, kowe nolong Mbak Yu Lintang Asmara. Akhire bola-bali kok Lintang Asmara. Iya kuwi calon bojone liyane Kang Mas Bupati Condrodewa. Kok Jadi sampean niku adine Bupati Condrodewa. aku adine Bupati Condrodewa. iso. Wah, ya dawa maling. Maling. Ning kula tetep ora maling. Kowe tak gebuki nek ora ngaku. Tak jotosi. Ayo. Ya kula ora maling kok. Lho, Dawa maling. aku ngerti. Wong maling ora bakal ngaku nek ora digebuki
Iki kula nggih wani karo sampean. Kowe wani karo aku. Ah. Kawangan. Apa kuwi? Pusaka ngene arek apa? Pusaka kaya ngono kok dipamerke aku. Jajal, tamak ning dadaku. Nek nyoto-nyoto kuwi ampuh pusakamu. Aku ora wedi. Cilik ngene iki ora wedi sampean. Apa meneh cilik sing gedhi longkek-longkek mbok cobloske aku ya ora wedi. Cilik ora wedi. Ora wedi. Apa meneh cilik? Apa meneh cilik? Wedi longkak-longkak ora apa-apa. Ora apa-apa. Nekat dong iki. Lho, ayo. Mosake kula. Lho, kok mesake? Ora usah gelut Bayu, kula niku ora ngerti tenan sumpah. Kowe ora gelem? Nggih. Ora gelem gelut karo aku? Pura nah ora ora perkarane kok. Lah, saiki aku tak takon karo kowe. Takon apa? Jenengmu sapa? Purnama. Joko Purnomo. Purnama tok. Purnomo. Kowe wis duwe bojo apa durung? Kula Ya. Jakiyo. Kok Jakiyo Joko ngono? Jakiyo. Kok Jakiyo? Jakiyo iki Joko rada tuwa. Padha karo aku. Kosek. Kosek. Lho iya kosek. Kowe isih Joko padha karo aku. Kula ora takok. Lho takono. Eh? Takon. Takon apa? Kowe isih prawan apa duwe bojo? Tekon. Eh? Tekon kowe prawan apa duwe bojo? Takon perawan aja jowo jengene ora roh. Jenengmu sapa? Lah kula Purnama ngoten lho. Lho kowe tekono aku. Takon jengene sampean. Iya. Sampean sinten jengene? Nah, aku Chandra Pati. Chandrawati. Iya. Nggih pun. Kosek. Kowe Joko, aku prawan. Aku prawan kliwatan, kowe Joko kasep. Lho perawan kok semene iki. Lho aku lagi 12 tahun. 12 tahun. Punjulane menawa. Ya, gelem ya. Gelem napa? Aku wis kudu duwe bojo kok. Kowe dadi bojoku. Sake nek bobor iki. Ning pancen bobor wong iki udan-udan. Mangane udane ngene anyep-anyep kena nggo kemul iki. Diajak aku dirangkul. Alah, bukan. Aku dirangkul. Alah, kok. Kowe tak rangkul. Wah. Coro ae iki. Aku wis kudu duwe bojo. Wis ngene, Mbak. Kok Mbak? Ora apa-apa ah sampean. Diajeng. Yo. Diajeng. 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 Aku gelem dadi bojomu. Ning aku njaluk pitukon. Itu kone. Gandeng kowe dulure Bupati Candradewa. Iya. Kang Masmu kok ampuhe ra mekakat niku duwe pusaka apa? Ya, Ilmu apa? Ilmune apa ngono? Nah. Tak tuwamani pusaka tak juwotosi ora tedak. Ora mau. Nah. Yang ngono mau wis gelem. Wis. Pancen ampuh Kang Masku. Wong aku wae ampuh apa meneh Kang Masku. Kira-kira duwe pengapesan ta ora? Ya duwe. Pengapesane apa Kang Masmu? Lah nek wis weruh arep mbok apake. Lho, ya mbok arek kowe seneng aku ta ora kok. Ya wis. Ning kowe nek bojo aku tenan. Oh, tetep sampe bojo anggere bodono pengapesane. Iya, Kang Masku ki bisa kalah. Yen to kowe duwe pusaka cundrik kencana. Pengapesane karo pusaka. Iso mati karo cundrik kencana. Ya. Wah, lali aku. Piye? Lah iki cundrik kencana. Ya mosok to aja jaluk. Ngawur kok. Lho Kang Masku kok pateni kok? Saiki kowe ikhlas ta ora Kang Masmu tak pateni mergo dhewekne wis gawe geger. Yen ngono pitukane tak kepluderan. Ayo gelem apa ora? Ora gelem. Iya, wis gelem-gelem. Ya Eh, wis gelem? Nek aku jaluk gendong. Wis ora iso kene buriku aku doyak karo Kang Masmu. Kang Mas, kula pun prawan kliwatan kepengin duwe bojo. Di bojo ya ndek bojone kok aja karo mengkenek iki. Ning kula kadung cinta kalian niki. Kadung tresna. Arep mlayu nang ndi? Saiki aku ora bakal mlayu Candradewa. Gandeng wis nglarakno atiku, aku saiki wani karo kowe mentolo karo. Wani karo aku, ha? Kang Mas. Kang Mas ngerti aku waduh. Kowe kok ngerti Ngapusaku sing kandha sapa? sing kandha adiem dhewe. Kula Kang Mas. Kula nyuwun pangapunten. Menungso sing ratoto kowe. Kang Mas nyuwun pangapunten.
uga kelangan karo adikku. Sapa? Aku arep goleki adikku jenenge Wulandari. Adikmu? Ning ngendi? Ya ora ngerti, kowe gelem tak jak goleki apa ora? Ya digoleki karo aku ya. Ning matane kowe dadi bojoku lho ya. Iya sekali. Bojoku iki kadang bupati saka Barat Mojo ora dadi sebab mengko ra ndang mati aku untuk halo kok ndang mati Mas, sane sampean ki lho. Kan kesel tiga.
bojone Sayembara piye? Sinten ingkang saged boyoni Cundrik Kencana mengku tindakas. Apa wis bisa mujudke? Begitu. Ora iso. Kuwi durung ora iso. Ora iso. Durung kok. Nuwun sewu. Oh, panjenengan gandeng ingkang asmara menapa panjenengan sampun kagungan Cundrik Kencana? Piye? Menapa panjenengan sampun kagungan Cundrik Kencana? Cundrik Kencana. Durung. Oh, Dewa derek paman kok. Mangerin. Jenengan pun badhe Cundrik Kencana. Durung. Jenengan? Durung ya iki dicoba. Aku jeruk mangan jeruk iku marang. Timbang dadi rebutan ngaten wong dinapun gadah kula. Janji mone piye? Gelem kayu. Kowe durung entuk Cundrik Kencana. panjenengan nggih. Tenaga Mas. Janji. Janji Adipati Drotano. Tenaga Mas. Menika sinten menika? Kartika. Raden Kartika. Raden Kartika. Menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kok dipun rebat niku perkawisipun menapa? Iki biyen ngene padha nglamare. Sami ngayunaken Lintang Asmara. Bingung sing ditampa sapa njur anake Sayembara. Lintang Asmara ngaputraken Sayembara. Heeh. Lajeng sayembaranipun Sapa sing bisa mujudake Cundrik Kencana iku keng bakal disuwitani. sing bisa mujudake Cundrik Kencana Kencana bakal disuwitani disuwitani. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Apa ae anakku. Sing niki tangane kok tenggalek. Kang Mas. Sik. Kang Mas. Nek kakak mimpi kula Pak. Nuwun sewu. Kang Mas. Wonten apa? Nek kakak mimpi kula Pak. Nggih. Kang Mas. Ayo sono Kakang Mas. Kula nuwun Cundrik Kencana. Loh, tidak bisa. Tak gawa pula, tak gawa. Lintang Asmara, janjimu piye? Sayembaramu piye? Sapa sing kecondhokan Cundrik Kencana kuwi bakal tak suwitani. Sopo kemawon ya? Sopo wae sing kedudukan Cundrik Kencana bakal tak suwitani. Mongko sing duwe aku. Mas. Makane iki lho Mas. Iki nek protek bojo Mas. Kang, aja. Nek sahabat kalian kepo aku bayo. Lagi aku ya. Aku wis. Ijo. Pak Ijo iki separo kabupaten. Kabupaten tak sigar semongko. Babon kalku. Pak Ijo iki sigar semongko. Aku bakal adil. Jalaran aku wis duwe calon bojo senajan mantepe ora umum. Tetep tak tresnani lae. Gandeng aku di bojo iki tetep bakal tak pasrahake marang pawongan sing wenang duwe Lintang Asmara. Gandeng sampeyan iku calon bojone adikku. Aku ora bakal kalimpian antarane Ipe lan Ipe. Tak dadeke pate. Nah, saiki tampan ngono Yayi. Mas. Lha iku dulur-dulur. Nggih. Lho kok mboten dipun paringi kula? Lho dasar kula matur. Dasaripun Nek kula paringi panjenengan, adi kula sampean wayo. Lho gandeng kono sing sengkel ya ta. aja dirantam ya. Lil. Apa ya? Kaget aku. Niki rak mun gadah gaton piandak-piandak. Apa rawuh Pak? Kirang pantes karep bakone ngalas, monggo sami kondur kembul bujana wiwaha aja monggo. Ayo.